Masih 27. Oh,
Kajeng Rini lali janjine. Monggo Pak Senen batik kanjo. Saking Bandung Mas Sunardi. Oh iya. Juragane bakso saking Parung Mas Nardi. Oke. Okay. Mas Gedon gek sacet-sacet. Ayo tak. Pak Haji Karno. Aku nek rutra Mas Nardi kok rung ati kurang lega. Ah, Salim. Juragane Mas Gedon gek sacet ayo nek kene lah. Lah nek kene isis lho. Sik, aku mau orang sungkem. Terakhir. Beda sendiri Pak Haji. Yuk, monggo. Sehat nggih, Pak nggih. Pokoke jogetan nang kene, Mas. Wes. Jan-jane kowe nang endi? Kelakatmu. Sadur. Salim, Salim tanda perang kau nak.
tak mundut. Saking. Halo. Lho, tapi kira nyamar iki. Kose. Juragane Bandung Mas Nardi Lewung. Nggih. Ana mutune. Bar Lewung kodak kuning. Pasti kapan? Ala bener mati. Iki tekan gilirane. Weh, pura-pura meneng ase. Iya. Iki tekan urutane sapa? Opa Haji, iki ora. Pada gendon sampun. Purel, purel. Bu Haji, hari ini diizinkan tidak? Oh, silakan. Mas pokoknya silakan. Jan-jane kowe. Bablasne podang kuning bisa kasio. Sabdo panditoranku. Awan nganti bengi tambah.
Kiatno monggo. Alhamdulillah toh.